Mumpung sih ana wektu dang diomongke perasaan atimu ketimbang kumburine loro atimu yen ana rasa tresno dang cepet-cepet diomongno ketimbang kumburine dadi gelo ojo kedisian sego kunjungan teko telat kowe omong tresno sego kunjungan teko dheweke dadi duweke wong liya telat kowe omong tresno sego kunjungan teko dheweke bahagia karo wong liya akhire kowe sing gelo akhire kowe sing gelo